Duduk telo ayo ge serapan. Luwe teku. Mayu, Woi, kaki. Woi, Mayu, kaki. Kaki, Kaki Mayu. weh. Aduh, Woi, Mayu, kaki, Mayu. woi, kaki. Woi, Aduh, kaki. dulu ning sor kene. Woi, tetas tuh motor woi. Mana ditinggal? Goblok, Goblok woi. Asli goblok woi. Aduh, cek ngantuk turu meneh. Ao, turu ae goblok wis isuk lho tangi ngatus. Alah males aku. Aduh, males. Sikatan kabeh, ayo sikatan. Chelsea untune. Ayo, Chelsea. Ayo sikatan. Aku ora mau sikatan aku iki. Malang nyukur brengos iki. Sile kena iki. Ganteng. Ganteng iki pisan iki. Untuk undi mang. Bajindul. Weh rasane bajingan. Kena apa ki bangsa?